Mulai dulu-dulu kabeh aja nganti sampean sing mlebu NU. Wong-wong ndoro kene. Aja nganti sampean duweni rasa sengit marang budaya Jawa. Kudu dicatat, nggih. Budaya, wawasan kebangsaan, cinta tanah air itu menjadi satu kesatuan yang tidak dapat dipisahkan. Trilogi kebangsaan. Apa itu? Yang terakhir adalah religius atau agama. Agama, budaya, dan kebangsaan. Mula saka iku dulur-dulur kabeh, mari kita jaga persatuan kebinekaan negara Republik Indonesia ini. Aja pisan-pisan sampai aja pisan-pisan sampai gawe cilokonoi NKRI. Geger. Iki ana apa ke? Wah, ana geger, Mbak. Ketoy ana preman arep rusak bangunane sampai, Mbak. Pun Simbah mundur tak benyong, Mbak. Oke. Duh, petak duduk, tak duduk, petak duduk, tak duduk, petak duduk, tak duduk, tak duduk. Ayo Muni, ayo. Petak duduk, tak duduk, petak duduk, tak. Iya. Oh. Karena ceritanya dipersingkat, premane tetap. Suatu ketika premane arep jaluk cuk karo sing bangun joglo kontraktore kuwi kontraktore Mas Faiz tetame nggih. Nah, karena musiknya dewet-dewet, nah iki ono apa? Saya lihat ada pembangunan proyek ini. Harus jatah saya ini, jatah saya mana? Ayo, jatah saya mana? Lo tahu tuh dingin, duduk. Gus Sato, udah disegus. Nah, duduk. Udah, sapur percuma. Nah, monggo. Alhamdulillah. Udah dulu. Ngarep jaluk jatah di jatahku. Orang ketang rokok. Alhamdulillah. Kayak no sapa kaya sing jago mandori cilik temen. Musik orang mulik, usah musik-musikan. Kita persikan. Kowe sapa? Ane kaya kunyuk kon. Ini jeneng nyuk dianggap kunyuk ah. Angger kon wae iki nyok gelut ora kae iki kan. Nyoro sak gelut nyok tugase nyok pimpinane preman. Arep jaluk jatah pembangunan proyek rokok kena tiba. Ora sida udut, ora apa-apa wis kosong pae bisa metu kokose kae. Maning